Bilih samangke papan ingkang iring-iringan menika kagem jamaah bapak-bapak. Engko bilih sumangga kasuwun wonten lenggah wonten ing ngajeng rumiyin. Sumangga singgah budi kangmas kita sumanggaken dumateng ibu-ibu saha bapak-bapak ingkang sampun rawuh rumiyin. Sumangga kasuwun mapan wonten papan ingkang ajeng ingkang sampun kasumektakaken. Engko bilih keluarga ageng sampun anyumektakaken kagem bapak saha ibu lenggah. Sepisan malih sumangga kasuwun papan ingkang ajeng kasuwun pun menggawe rumiyin. Sepisan malih sumangga dumateng engko bilih atur uninga kagem ibu-ibu kasuwun mapan wonten sairing-iring. Kalajengaken dumateng bapak-bapak sumangga kita sumanggaken wonten papan ingkang sampun kasumektakaken rumiyin. Amin samangke dumateng bapak kula sedherek ingkang dereng bilih langkung semeja agenipun badhe samangke engko bilih menawi papanipun dereng nyekapi engko bilih mangke